Udan-udan cocoke gawe sing anget-anget. Ape masak malah gase entek ya wis kas geni ae ning pawon. Langsung tak tumpangi wajan karo tak soki bae. Iki ape gawe mihun kuah. Iki bahan-bahane. Tak siapi mihun, irisan sosis, bawang, ontlang lan irisan kol. Aja lali ndoke. Iki banyune wis umup, langsung ae tak jegurno mihune ya, Cah. Tak godhog setengah mateng sih. Sambil disugokno genine ya ben ora mati. Lah iki mihune wis setengah mateng, kita entas dhisik ya, Cah. Terus tak sok, tak tos dhisik kaya ngene. Bariku lanjut wajane tak tumpangno neh ning dhuwur pawon iki. Tak sori lenga sithik. Terus tak kopyokno ndok sik sitok. Wis tak kopyok nganti ambyar, terus langsung tak jegurno wajan ae tak oreng-oreng kaya ngene. Lanjut tak lebokno irisan ontlange karo gecekan bawang mang. Oreng-oreng neh ya, Cah. Terus lanjut sosise tak cemplungno pisan. Enteni sedelok, terus lanjut iki dijeguri banyu sing dienggo kuahe. Bar ngono langsung ae irisan godhong kulit tak jegurno pisan, Cah. Tak bumboni uyah micin gula roiko. Terus tak tambah saus tiram sithik iki, Cah. Tak udek-udek kaya ngene. Langsung tak jegurno ae mihun mang. Tak tos, Cah. Lanjut tak udek-udek neh. Aku ki wonge seneng legi dadi tak embohi kecap, Cah. Nek kowe ora seneng rasa ditambahi kecap ya ora apa-apa. Tak enteni tak udek-udek iki ngenteni sampai umup ya, Cah. Nek wis umup kaya ngene, langsung gak gendang dintos ae kon dhuwur pawon. Terus tak sok ae ning ember kaya ngene, Cah. Lah mihun loro ae dadi sak ember, Cah. Kena nggo mangan wong sak omah iki. Ben tambah sedep krutuki brambang goreng. Ayo ndang mek mangkok, Cah.